melu kok mesti aja ndisiki kersa to wong nek urung ditimbali iki mbok ya wong kok iso abdi dalem saking Kasunanan Surakarta asmane Riyo Pengrawit oh anake Pengrawit leres inggih iki mburiki ya golongan tra apa mboten kula mboten trah apa kula golongan ude klepon lho kok iso golongan ude klepon gitu lha kae miroso klepon miroso nggih kowe bocah saka ngendi saking Banyuwangi kula trah saking Minak Gojing lho anu Minak Jinggo ding Minak Jinggo trah Minak Jinggo Minak Jinggo tegese turune Minak Jinggo turune Minak Jinggo lah kok kowe ngerti kok adoh banget kok ngerti teng mriki nitih Harapan Baru lho maksudnya kok ngerti nek trae Minak Jinggo mongko adoh banget jarake pun kula ndekne kok sakniki wong bendin main ketoprak kali kula Minak Jinggone mboten dados kula trah saking ketoprak wong Alas Purwa nggih kula alas Purwa ting gruwal to tembungmu mbak teng gruwal pripun iki apa ora ngerti sastra bocah mboten ngerti niki sastra mboten kula mboten nek sastra mboten ngerti santet kula ngertos kok iso tekan santet ki lho ya roku ya kuwi tok lho dong kok ya apa nek pas Banyuwangi identik santet ngono ya lah awakmu lak gelem lak nang omah mamel loro kae sik to weles tapi ora kena dingge ngoten wah ngono ya nggih kula dadi saka Banyu saiki manggonmu ning ndi le dateng Surabaya sik to Surabaya Banyuwangi mapan ning Surabaya Surabaya tileme wonten Kediri ngoten manggonmu saben dinane Ponorogo Landawan ning Blitar lah dolan kok kae ngoten kula teng pundi-pundi sebab kula niku anake bis dados teng pundi-pundi ngoten wonten lho kula nek tanggapan numpak bis nggih urung duwe mobil le dereng lha ora mbok tukone lho apamu kok iso lha iya ora apa-apane jale teko wis pun dipun keparengaken iya oh nggih siap tembunge kok ting celemong to kancamu iki nganu nembe niki mboten patek saged ngomong dadi anu nembe rong dina niki lho niki ilate badhe dikerok kalih ali-ali niki nggih kula kan anu manuk kula jajene kowe ngerti le sing diarani apa manten mau kramake putra ki nek cara kowe ra niki tontonan kiai to nggih tontonan pondok to pondok kula iya Jil mboten iya to kok iya ding aja nganti memalukan kok dadi iya. awake dhewe sebagai lulusan pondok bersalin pondok pesantren tak takuk tenan Kemalang sebelah kan pondok bersalin nggih ngoten niku pokoke niki mantenan dalu punika panjenenganipun ingkang mengkugati mala kramaken ingkang putra Bapak Sujito mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah enggal pikantuk momongan ingkang putra soleh putri solehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama cinaket ing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal sial dangkal pikantuk rejeki kang halal acut runtut rerentengan kaken ninen langgeng anggenipun bebrayan yuh nulis serong buku kita iki man ndonga ki kudu jangkep kudu lengkap awit donga ki pusakane wong Islam ki donga lah iya ta iya doa silatul muslim donga ki senjatane wong Islam dadi nek sapa sing sregep donga ki berarti padha karo ngungkal senjatane tur dawuh para kiai dongane wong 40 padha karo dongane wali siji nek sing rawuh sakmene kae ki wis wali pira sing dongane kanggo Pak Anu Jito iki ki mesti diijabahi mesti pikantuk rejeki sing akeh panjang umure akeh rezekine amin wedok ya Dik lah nek awakmu apa nih ngan nuturi manten ya sementing aja pegatan ya cukup dal wis kuwi ya cukup oh akeh men mantene sampe blenger lho ngrungokne yuda omong apa kae akeh men lah tegese wong nuturi manten ki ya kudu sing jangkep sing apik golekno sastra sing apik tembung sing apik ben dirungokne penak lah ndungane kan beda karo sampean teman sampean wis akeh aku sing lah nek awakmu kok ndungane manten aja nganti pegatan manten ki paribasan wong rabi ki Mas wong ijab ana tetembungan sepisan kanggo selawase kuwi rungokno manten barang iki sepisan kanggo selawase lah kowe ping pira pindho lho arai aku malah kuno ping pindho lho aku ngetren kok wong iso nuturi ya kudu iso ngepasno ning awake tau dadi manten apa kowe ya tak lho gendang ndek ngenane taun kepengker aku rapi ijab rame-rame dadi manten heeh ya tekan Mbak Lucy barang kuwi lho ya diring tamu no iki kirek tak biacok tenan kowe sisi
nesu to. Ya takonmu yo ngenyek aku. Lah aku ora entuk undangan aku ora teko kok. Apa lek diundang iki teko, lek teko Mbak Lucy ya wong kabeh menungso ngene iki kok. Umume nek daerah Blitar mesti nggunakne adat Jawa. Ya iya ngancane wong Jawa paksun barang iki nggih. Ya nganggo blangkon. Ya ora helm no, Dek, aku lantas kok. Lantas aku ki manten lah gedhi ngono to helm sing percaya to diomong ya blangkon. Bocah iki kocok ora teko kok pas mantenmu ya blangkon kabeh iki adat Jawa ki mesti nggih blangkon. Ngerti adat Jawa ya Mas? Nggih no kula tetep adat Jawa. Jan Jawa apa sampean? Jawa banget wa nika. Anu nyengkelit keris. Ora no. Lah apa? Pacul no. Sinan. Lah pacul iso digo prakabotan tulang-tulang mune nek mlaku perangel. Ya dike maculi tamu-tamu lho, Dek. Tak biacok tenan kowe sisi. Ya Lah kabeh lak wis kene blangkon kene mesti keris. Lah aku ora ngerti yo jaman mantenmu aku ora mbok undang ora teko kok iso. Sesuk delok videone lak ora percaya kowe. Sesuk delok videone kowe. Mantenmu yo apik ngono ya Mas. Ya apik komplit enek jiine enek. Iki yo enek aneh-aneh ya. Umume iki nek manten adat Jawa, manten putri teko, manten kakung teko ning sak ngisore Taro Bagung terus balang-balangan. Ya balang-balangan. Iya no. Gawe suruh. Batako. Batako bojoku bocor tak go ning rumah sakit terus. Lah ngesakne goblok kok ya percaya to bocah iki. Ya suruh rumah sakit bojomu. Ya suruh. Lah aku ora ngerti. Suruh kula tak uncali. Lho, terus bojoku uncali. Ya apa ngono ki kurang kelas ya wong ya. Lah beh jan tobat ra jan anu kula mboten dugi pas ki manten iki. Apa yo kowe kurang pinter to? Kurang beh cuweng ora tedoke to. Lah aku ora mbok undang ora. Ya ora diundang apa ya mungkin mantem dia apa ki manten diantem Batako ya apa enek. Lah ra mbok menawa adat anyar. Adat anyar dingkul. Ning ngisore Taro Bagung, biasane ning gone garu pasangan ngono kan mantene ngadeg. Medun terus ngideki ndok, kuwi yo ngideki ndok. Telek no Mas. Telek mak terus tak tumpuk-tumpukne ning kursi-kursi ngono. Lah kursi lah mbet cecer telek to. Ya percaya to bocah iki. Ya ndok del ndok kuwi dikeki plastik ditek klek ngene. Lah jarene mau telek. Lah kok ya percaya ya ndok ora perut tak kei kasete kok ora percaya. Di video. Walah. Berarti awakmu terus diring, tamu akhirnya terus ya dilungguhno nang kursi. Ora no. Ning buk ngarepan tengok-tengok karo kancane. Rame lho Mas kuwi. Jagongan karo kancane ngono berarti. Jagongan wong akeh. Ning kuwade nyok, ning kuwade. Ning kuwade aku lak omong karo awakmu ki piye to yo. Yo ning kuwade wong loro ngene. Lah aku ora eruh lho, kok iso aku jenenge wong nek gak ngerti ki wajibe takon. Sing eruh nyauri. Lah iya kan wis bener to. Tapi takonmu ngenyel kowe. Ya terus anu biasanya kan enek sego punar, sego kuning. Ngono ya terus dulang-dulangan. Ya iya tak dulang no. Anu nganggo sendok. Sekrop. Bojoku tak ngene tak gogrok ngene kok. Lah cangkeme lak suwek to, Ding. Pancene tak wek-wek, bojoku tak wek-wek cangkeme. Ya cok tenan kowe sisi. Kok gawe rumah sakit kok ya sing ngeyel to bocah iki diomongi. Ya nggih sendok, Mas. Nggih sendok ngene. Ha ini lho. Anu ngombene ya gawe gelas. Oh, iya ora no ember no ngokop no. Jadi sak ngeblake awake dhewe. Nganggo banyu putih. Ora. Lah apa? Arak no awake dhewe kok. Lho, men mendem berarti dadi manten. Lah mbuh das angel omong karo aku ki. Pak iki mau kan jarine darahe ngawir ya. Nggih. Oh, iki kepinterane iki. Lah iya, kowe ngono ora ngerti to, Do manten. Lah kok menawa adat beto kan awakmu Banyuwangi aku gak ngerti. Adat Banyuwangi apa terus nggae arak no apa piye kok ngawur anu ya anu nganggo jarik ngono ya biasa. Lah nyapo to jarik kresek no Mas Pena. Dadi mantene ngalor ngidul ro krosak. Sing weke bojoke Indomaret wae aku Alfamart ngono. Kaya wong unduh pelem ngene aku. Alah kok ya sing percaya. Tuwapuk tenan iki memang. Lah aku ora roh kowe. Wis ora takon kowe. Lah nek manten iki awakmu kudu ngerti paling tidak sing putri wi sarjana ekonomi. SE sarjana ekonomi. Aku SPD sarjana pendidikan. Kowe apa wi? Apa wi? Susah hidup. Duit ra tau ndulit belas. Mantene kakung sertu. Apa wi? Nek diguser terus metu. Sertu ya polisi. Sertu itu sersan 1. Nah, artinya dia bekerja sebagai TNI Tentara Nasional Indonesia. Istri dari seorang tentara adalah Priwen? Istri seorang tentara. Istri seorang tentara itu adalah Kartika Chandrapaksi. Niku nek angkatan darat. Nek polisi? Polisi Bayangkari. Angkatan udara. Pia Argia Garini. Nek dagelan? Dagelan emis. Hah? Bojone ngemis. Lah piye benake dhewe teko endi? Lah tapi
Kowe padha karo ngono iki, tarah yo aku nuwun sewu kok ora sombong ora pamer nek wong lanang karo wong wedok iki tetep aji wong lanang. Lah, ne lho Bos, nuwun sewu kok aji wong lanang. Ya aji wong wedok. Aji wong lanang ki nyambut gawe rina wengi, nyambut gawe rina wengi. Sapa sing nampani dhuwit? Wong wedok. Wong wedok. Iya. Loh, tapi wong wedok ki pejuang lho ki Mas. Pejuang gondi nek wong wedok. Nek rumah tangga ki isa-isa wong wedok. Alah gaya nisa sastri kresik kok lah. Lho, gaene sembarang wong wedok. Alah enteng gaya terus wong lanang apa wong lanang? Nyambut gawe, macul. Oh, nyambut gawe, golek dhuwit, nyukupi keluarga. Kowe berarti ngremehne wong wedok kowe. Oh, wedok paling masak. Masak dia lho. Bahaya lho masake. Kok iso bahaya? Oh, lah kompor gas bledos mati dhisik goblok. Lu cah kok ora ngerti ki piye to bocah iki. Wong wedok ki mangsamu abot-abot sanggane. Sanggane abot paling trimo mbayek babaran tok lar ceprot wis kok. Lah, wong lanang lho rekoso. Lha nyapa? Aku lho sunat pisane kapok. Alah. Lho kowe pengen ping pindho ben ilang awakmu. Tak tuwapuk tenan. Omongan apa? Tapi